Nek kula mboten percaya kalih kanca-kanca kula. Kowe kok mudhun nggih krayan cacah bar malahan. Ngono ya. Anu to ganas-ganas ngono ya. Mbak Renjel marah mangkutan. Iso. Aku kok lek merinding piye Mas. Ora usah. Ayo, ayo. Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari bung rebut kembali. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Renjel. Iya, Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar. Wilujeng dalu juga untuk Mbak Yolanda. Selamat malam Mas Akbar. Iya. Wilujeng dalu Mas Akbar. Ya. Lama tidak jumpa sama Mbak Renjel sama Mbak Yolanda. Iya, lama sekali ya Mas ya. Sudah berapa tahun? Berpuluh-puluh tahun ya Mas. Nggih, ya, ngaten iki nek kula ndalang ditunggoni Mbak Renjel semangat kula tambah 30%, Mbak. Ngapa nggih? Kajarine Renpi. Mukidi. Ya ngono ki ndak apa-apa ya Mas ya. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Ning dhuwur ngene iki ora apa-apa Mas. Ora masalah. Umum ngono ki. Kok Mas Mio, Tun. ini sama-sama lulusan dari Institut Seni Indonesia Surakarta. Isi, weton isi niki. Lek tengin jenengan. Nek Mbak Yolanda leting kula. Nggih. Nek niki di atas kula. Oh. Lah kowe apa lali? Napa? Aku rektormu lho. ya Allah. Kayak ambruk langsung isi langsung. Lho Mbak Renjel niki anu lho, juga mempunyai talenta yang luar biasa. Apa iki kok apa ya iso jaran? Mboten. Mas Teh ora jaran. Lah, Upami ngendang pripun, Mbak? Wah lah iki. Nggih. Wah. Langgam nih. Oke ya? Langgam oke. Oke. Pindah ngarep cemplon Mas sing ngusung-ngusung ben cemplon. Boten kula sing mandhap. Boten mengke eman-eman jenengan nek Eman-eman, ya. kula mboten percaya kalih kanca-kanca kula. Kowe kok mudhun nggih krayan cacah bar malahan. Ngono ya. Anu to ganas-ganas ngono ya. Ini. Asta berata ya ganas-ganas to. Kamu pengen tahu bagaimana suara buaya? Bagaimana Mas? Selamat pagi sayang. Oh ngono to. Tak ning ndi? Nah, ngono se alon-alon. Niki ndelok ajar ya Mas Akbar kula. Jos. Iki anu mik. Mic-nya Mas tolong mic-nya. Mic vokal diubah tak. Anu bantal sindenya dipindah napa mboten? Oh mboten Musa. Oh mboten usah. Saged Apa nggih. badhe lenggah teng jaran? Ya. Mengko sing ngendang Mbak Renjel, sing nembang Mbak Yolanda. Wes pokoke kita kupas anu potensi-potensi malam ini. Masing-masing luar biasa. Ya, langgam mawon. Oke, mengke sing kedua bacotne jaipongan ya Mas ya. Siap, oke. Oke, Dicek sik, Oke. suara kendangnya dicek sik. Saya cek dulu ya. Iya. Ini kulitnya saya cek dulu. Au. Kulit kendang. Oh, Mas kulit Akbar. kendang, iya, Sampean iya. Kok pikirannya ya. Pikirannya padha karo pikiranku. Ketatap untu Mas. Pikiranku padha Aku karo wis pikiranmu. bolak-balik. Coba, tak. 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 Iya. Tak. Muni mboten. Miki. Anu di unggahne Mas. Heeh. Gen. Diunggahne miki. Iki wis Pun muni. Pun.
Sampun. Jajal tadi jajal tak. Pak Bambang, Pak Bambang. Ora usah tak ngono. Tak. Ya, deng. Dut. Wih. Duh, ya wis ora apa-apa. Penting didut Mbak Renjel marah aku kan. Bisa. Aku golek merinding nih ya. Ayo, iki tunggal ya. Lah ya apa to? Mosok didudut cah kowe terus merinding. Lah wong ganteng iki, Mas. Masa aku ndak kedut-kedut. Au. Lah aku ora ganteng. Aku kacek siteng nek ora anake Yumu Kilah wis ora. Yo, anu ya, langgam dulu. Podang kuning saja, podang kuning saja. Langgam. Niki berarti langsung buka celuk nggih? Buka celuk ditampa kendang. Mengko rambah kedua engko ditibakne Jaipong, Mbak Renjel ben apa itu bersama kur sama Mbak Yolanda. Ya. Nah, oke. Yuk, coba kaya ngapa? Buka celuk langsung kemawon Mbak Yolanda. Ya. Tepuk tangan. Iki putri yo iso ngendang. Adekno adikku SMP meteng. Yo. Ada Mbak Yolanda. Mbak Renjel. Mas Meo ayo. Wasik yo. Bokongnya Mas. Guyon yo nduk ya. Hey.
kasih Mbak Renjel, Mbak Yolanda. Luar biasa Mas Akbar. Undangnya diambil Mas. Sip luar biasa. Ini sesuk wis dadi konten-konten, dadi bahan konten dipedhoti karo wong. YouTuber kathah Mas. Ya.